Terima kasih buat Diva Pelaminan, Joko Tenda, Tenda Joko, Mas Fotokomu, dan DPS. Oke, selalu jaya selalu. Terima kasih sudah menemani di hari bahagia saya. Pini wong punya gawe. Oke. Is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. Raja Jalur Gajah Mada unit gangsal ingkang tansah kula bekteni wonten pangasinipun Syekhul Bait Bapak Sutejo sak keluargi ageng ingkang tansah kula hormati wonten pangasinipun pengambyong temanten saking tlatah Desa Rantepembang ingkang tansah kula hormati wonten pangasinipun bapak-bapak ibu-ibu Jalur Gajah Mada ingkang tansah kula hormati sumrambah dumateng kadang anem ingkang tansah kula banggaaken ugi mboten kesupen dumateng calon mempelai ingkang berbahagia monggo sareng-sareng kita ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kerahmatan taufik inahipun sehingga ing wedal dina punika kita sedaya saged ngrawuhi nindakan nggih menika acara pawongan ugi acara walimatul urus nggih menika
Tu Bagus Amir Mahmud bin Wasmudi Pikanto Rorayu Dwi Lestari ingkang badhe anikahaken wedal punika mugi-mugi acara pernikahan punika ingkang badhe dilampahaken pikanto ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Selajengipun selawat salam kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi kita sedaya diakini selaku umatipun pikantuk barokah wonten alam dunya, pikantuk syafaat pitulungan wonten yaumil kiamah. Biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kula hormati, sedayanipun kula ing mriki ngadeg mantep wonten pangarsa panjenengan. Minangka kula ing mriki talangatipun utawi sesulihipun Bapak Wasmudi sak keluarga. Ikang sepindah kula ing mriki mbok bilih wonten kelepatanipun anggen kula matur tumpang sep kirang titis tetesipun kula estu nyuwun agung pangapunten dumateng pangersah. Salajengipun kula ing mriki sepindah ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Wasmudi ketitip dumateng Bapak Sutejo kanthi ucapan kauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kula ing mriki sesulihipun Bapak Wasmudi sak keluarga nggih menika silaturahim dumateng Bapak Sutejo sak keluarga lan salajengipun Bapak Wasmudi sak keluarga matur nuwun sanget dumateng Bapak Sutejo sak keluarga ingkang sampun nampi rombongan temanten ugi calon temanten nggih menika Tu Bagus Amir Mahmud bin Wasmudi ingkang badhe anikan semangke mugi-mugi kanthi doa barokah panjenengan sedaya lan ugi nyuwun dumateng bapak-bapak sedaya doanipun mugi-mugi sak mangke sak sampunipun anikahaken mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah baldatun thayyibatun wabur lan gemah ripah roh jinawi. Allahumma amin. Salajengipun kula ing mriki pinanggenah nyuwunaken agung pangapunten mbok bilih sak rombongan pengombyong temanten ugi Bapak Wasmudi angin rawuh wonten dalemipun Bapak Sutejo sak keluarga wonten tutur kata utaipun napa kemawon kula pinanggenah nyuwun akan pangapunten dumateng bapak-bapak ugi khususipun dumateng Bapak Sutejo sak keluarga. Salajengipun kula ing niki pinanggenah ngaturaken masnaken temanten nggih menika calon pengantin Amir Mahmud ingkang badhe anikahaken nanging sedherekipun kula pasrahaken punika Amir Mahmud niku usiapun tesih umur jagung tesih kathah hal-hal ingkang boten ngertos kathah hal sing dereng ngertos ugi kula nyuwun dumateng Bapak Sutejo sak keluarga ugi Bapak Kepala Dusun ugi Bapak RT monggo sak mangke menawi gesang wonten jalur Gajah Mada punika ngamin wa ete meniki kula nyuwun monggo sami dibimbing diharaken lan mugi-mugi kanthi bimbingan tiang sepah utawi masyarakat saged bina keluarga bahagia dunia akhirat saged bina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Selajengipun Amir Mahmud punika usianipun tesih usia jagung tentunipun teng masyarakat tesih kathah kekirangan tesih kathah napa nggih istilahipun tesih bocah dereng ngertos gawean dereng ngertos napa kewajibanipun estu-estu dumateng masyarakat jalur Gajah Mada utaipun tokoh-tokohipun utawi Bapak Kepala Dusun Bapak Yali kula semanggaken kula wentah bagi tengkundi menika Amir Mahmud sepindah milih tasih bocah tentunipun kathah nyuwun arahan. Selajengipun kula ing mriki pinanggenah masrahaken
kanti tangan kekalih nggih punika Amir Mahmud badhe anikahaken kanti doa panjenengan sedaya mugi-mugi kanti berkah doa panjenengan pernikahan sak mangke mugi-mugi kalis saking sambikala lan mugi-mugi saged lancar saged sukses ingkang badhe kita harapaken Allahumma amin. Salajengipun menawi sak mangke sak sampunipun nikah Amir Mahmud pikantuk Roro Wayu Dwi Lestari menawi manggenipun wonten desa Ranto Kembang kula nyuwun dumateng keluarganipun Bapak Wasmudi utawi Bapak Kepala Desa niki tasih kerabat Bapak saking Pak Wasmudi kula pasrahaken monggo sami-sami diarahkan dibimbing ugi sak mangke sampun nikah nika Roro Wayu Dwi Lestari manggen wonten Ranto Kembang monggo sareng-sareng kita arahaken kita bimbing sareng-sareng mugi-mugi saged bina keluarga ingkang bahagia dunia akhirat lan mugi-mugi kanthi doa panjenengan mboten wonten perpisahan kecuali perpisahan menika kematian Allahumma amin lan mugi-mugi pernikahan pernikah cuman sekali kangge seumur hidup lan mugi-mugi saking akhir-akhir juga nenek-nenek cukup setunggal gih menikah gih Dwi Lestari menikah tetep pernikah setunggal mawon kangge nikah mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah wat mawadah warahmah. Salajengipun kula pinanggenah nyuwun doa panjenengan sedaya masyarakat jalur Gajah Mada ugi bapak-bapak ingkang rawuh wonten punika monggo sareng-sareng sak mangke kita doaaken nyuwun doa mugi-mugi pengantin kekalih punika sepindah melih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah gemah ripah loh jinawi baldatun thayyibatun warabul ghafur Allahumma amin. Sak manten ingkang kula sampaiaken mbok bilih wonten tumpang suh anggen matur saking awal dumugi akhir kula nyuwun agunge pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
menyadari tak bersaya datang padaku. Dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu. Dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia. Maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Jadi tuh